Jadi ya sore mang, tapi Mas Antor resik. Kita lanjut. Iya? Hah? Kenapa? Ndi? Sing ndi? Wes. Sing urung apa ya? Ana sing urung tak konten barang terane. Pemandangannya apike ya Allah. Iya kayak Godzilla ya. Iya kayak zamane film Ultraman. Bulannya anu. Ini ya BM, mari pantai pedih gak gelem. Gula apa ya enaknya? Ya enak ya. Bengkelek Om Wawan. Oh dhewean. Ndak Mas Den. Dia no jagung, ini kan no jagung. Iya. Eh? Ayo lah. Mantep. Oh, mantep guys. Ini kak dolanan ya. Jadi gimana dong ngono? Jagungnya mau mantep. Nek tahu tek kono lo ya. Kono lho. Gimana ya? Tapi pirane nek ning Surabaya pira sak porsi? 12. Kuwi apa? Kalau Kuwi ku. Tumpakno gelem gak? mau enggak enaknya wih. Wis jagunge mau. Ayo wih. Hah? Sing. Ayo masuk bayar pangan. Telur gulung apaan kene gak ngarah di anu ya. Tiba lho Dek, hati. Jagungnya mantep guys. Cicine 3.000. Jagung bakar pertama. Rame ya ini guys. Jagungnya mantep. Aku. Dia krono. Tapi kita lagi ke sini. Iya.
Iya. Baru saat ini besar 2005. Si taman di sana. Oh, taman loh. Ana asus iki. 12 dong. Antri piye? Taman nih. Oke. Stop. Ya. Ayo. Telepon. Iya. Cak. Nanti. Wes bosen Pak Tio kan bisa. Ngoh ngono e. Tahu tak? Di apa yo? Oh iya tahu tuku apa kae lho. Nang kene iki wis nek pokoke cedhak rumah sakit Cebuwel lah, guys. Rang arah wedi kaliren. Nah iki nek esuk ngene iki bakul nganu, bakul sego, bakul gorengan nang kene. Martabak telur, martabak manis. Iki khusus sandal tok ya kan kok nalek ya. Nganu guys 3.000-an. Aku anggere lewat kok. Iya kok ora. Pokoknya mang tukune sing sekirane bojoku gelem pisang ku ya mo. Cireng ku ya mo. Mas Santo iki neh duren mata pangan dhewe engko ora sida ngonten wong loro. Lah ambune ya wah. Biyen aku tatas entek siji saiki mele-melenan. Singkong keju. Kok Mas apa sih? Kok Mas Santo gak gelem kejune. Aku kaya aku demban kok wong ya. Alek. Nek masalah iki kaya ayah. Gak jin. Lah kan golek-golek jin sing ngono kuwi lho ya nang Surabaya. Lah iya. Ya nek gak ngene ya aku ki ngonten metu kan gak mbek Mas Santo ruwet guys dhewekane. Repot nyuting-nyutingi repot. Aman montore? Kena wis segere. Ini. Aku syuting ada. Aja pedot lho. Aku malas ngedit-ngedit. Tak berat. Jagune, guys. Iki ngonten eksklusif keluarga Mas Goplon lho ya. Bismillah. Cek panas itu. Enggak, sebenarnya malam baiknya aku mau coba dengan foto ya, bisa cekrek ngono iso ora? Iya. Wes. Enak ya? Nyaman. Jadi, mandian kan? Yang? Ini bawa sini. Ya. Nah. Gorengan. Nah. Sini. Mau. Pati mau? Tapi mau. Gak gelem. Ya. Aku suwe pengen guys. Menikmati. Aku tuh nek ambek Mas Santo iki awang-awangan. Bapaknya mau ngarep KUA Cepu nek arep tuku gas. Di lho. Gede 3.000 sedine. Adik mau jagung tangan kanan. Mau ora gelem. Wes ketok ora aku ya? Apa? Jalan-jalan konten eksklusif keluarga Mas Goplon mumpung Mas Santo ada di rumah. Nek wis gak nang omah ngene iki aku nek ngonten dhewean nek ribet pemirsa soalnya dhewean ngonten noncong kan gak enak enggele ngono lho. Guys ya tak tutup dulu. Nanti mau buat konten lagi. Ebit
Terima kasih nonton kontenku, monggo ya bapaknya dilarisi bisa. Ojo lali like, komen, subscribe. Pokoknya tetap semangat ya. Mumpung masih di sini rumah. Niki yang golek duit guys. Cek Mas Santo. 100 Bu. Wah, ojo lali tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa. Saya Mbak cantik, Mbak cantik. Iya. Gak nang expo ngetekno dhuwit. Ora ada dhuwit. Ye. Ya ayo. Gavin. Apa, Dek? Iya, ini lho. Ya ono apane ku nang buntelan ceblok, Mak. Kok, guys. Oh ya toh. 3.000 sijine. Ngarepe KUA iku lho. Oh, kalau duit. Ambangan dong, ambangan. Enggak, aku anu pentung besok mangan gini. Guys, mantep. Amin. Boleh misal gak apa-apa?